Halo bang, halo cak, lu gini sih lu, kon di mau, ngapa ya? Waduh, kok gak ada duit cak? Ngapa sih? Aku ya gak ada duit, masa bayar joget sih? Loh, awak dhewe iki sembarang cak, apa ngamen? Ngamen? Ngisi-ngisi keluarga aku nang Australia. Salah. Di aku mau. Percaya aku. Gak ngarah kepet gak? Yowis, ayo. Yowis, ayo. Dilo. Dil. Oke. Nyuwun sewu. Yo. Sewu kuto. Duwe sali. Ati. Sewu ati. Ayo maneng ayo maneng nyun sewu tak sawang-sawang kowe ayu tenang rasane aku pengen kenalan ning lesean wonge ayu nyalu kambi apa. Loh, kok dia bengkak temen? Iya. Karepe opo iki? Gareke duit, malah jak foto tok. Oh, aku tambah gak aru, tapi kon cek mending selfie lah aku gak blas tambahan. Jom jom sih, senamai nang ini ayo. Rek ayo rek, maku nang tunjungan. Rek ayo rek, rame bebarengan. Bisi rek ayo rek. Ayo re, rame bebarengan. Bisi, cak, ayo cak. Rame, dole, kenal. Apa ibu cak? Dikai kartu nama. Iyalah, tak piro kartu ATM. Lari, kangen nih dikai ngopi. Tiba-tiba ngamen itu soro yo. Dois mono iku resiko pengamen. Aku udah ngamen di berhasil tambahan, ya apa tambahan? Sangat. Hei, terakhir. Terakhir ini? Ayo. Besok? Nyun sewu. Surabaya, oh Surabaya. Kota kenangan, takkan ku lupa. Hey Heather, you gotta come out and see this. We got a bully busking out here. Yeah, it's funny. Heather, you gotta see this. It's crazy. Wow, that's one of my favorite songs. Oh yeah, really? Yeah. Do you want to sing along? Yeah, I'd love to. Awesome. Come on. Cak, iki oleh melok nyanyi dah. Heh. Yes. Yes. Fine. Yo, let's go. Surabaya, oh Surabaya.
kota kenangan takkan ku lupa. You're supposed to give them money. You should have put coins or money in there. But I sing better than that. Oh, yeah? You should give me money. Cak, dari ini nanti bisa nyanyi. Sampai aja kayak duit, cak. Wis, wis. Timbangannya duit kira-kira. Sekat nih duit. Boceng, mong. Tambah lagi. Thank you. Loh, topi kok katut? Matur nuwun senya kere. Yo boh boleh iki pinter ngamen gak? Ngisi-ngisi ini keluarga ku nang sekali gak? Ewang ono subscribe rek. Iki lho, endasku nang ngene kudu mbok klik, aja dikeplak. Terus ngkul, lak wis totok 10.000 subscribe bres. Subscribe bes wis mbok. Engko tak gawekno takok jawab ambek bojoku Santi Novia. Nganggo pertanyaane kon kabeh. Nang jan kanca-kancamu mrene kabeh. Jen boso Joe lu mantap jaya. Luwe ciamik pol, boys.